Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya apa dulur kabare? Ketemu maneh karo aku Cak Supri di acara Kabar Basa Jawa. Dulur, tanggal 1 Juni 2026 diperingati dina lahire Pancasila. Lah saiki aku jange nakon-nakoki arek Jamer. Arek-arek Jamer iki jange tak bedheki. Tanggal piro, bulan apa, tahun piro lahire Pancasila iku. Ayo disimak bareng-bareng lur. Saiki kan momene memperingati dina lahire Pancasila. Saiki tak bedheki. Lahire dina Pancasila iku tanggal piro, bulan piro, tahun piro? Tanggal 1 bulan 6 tahun 46. Tanggal 1 bulan 6. Bulan 6 itu bulan apa? Apa Juni, apa Juli? Juni. Juni. Taune? 46, Bos. 46. Pak Malik, saiki kan momene dina memperingati lahire Pancasila. Saiki sampean tak bedheki. Pancasila iku lahire tanggal piro? Bulan apa? Tahun piro? Iki apa 1 Juni. Ya 1 Juni bener. Taune? Tahun 45. Tahun piro? 45. Oke. Halo Pak Amin. Halo. Piye kabare? Apik, Pak. Saiki kan momene memperingati dina lahire Pancasila. Iya, Pak. Saiki sampean tak bedheki. Oh, oke, Pak. Pancasila iku lahire tanggal piro? Bulan apa? Taune tahun piro? Tanggal 1 Juni Oke, taune tahune 59. 59. Heeh. Halo Cak Bas. Piye kabare Cak Bas? Remuk. Iya. Oh, Enggak olahraga lur. iya olahraga aja sehat ya. Tak bedheki Cak Bas. Saiki kan momene dina memperingati dina lahire Pancasila. Pancasila iku lahire tanggal piro, bulan apa, terus tahunnya tahun piro Cak Bas? Biyen pas sekolah bolos ya. Apa? Kira-kira piro? Ya mpo, tak bedheki sampean iki. Karo bolos biyen kan. Kurane ya karo. Oh, karo. Dulur, lek nonton jawabane arek-arek Jamer iku mang. Jawabane macem-macem. Ana sing jawab tahun 1946. Ana sing jawab 1959. Ana sing gak iso jawab blas. Tapi ana siji sing bener iku mang. Pak Malik bener jawabane. Yaiku lahire Pancasila yaiku tahun 1 Juni 1945. Wis sakmene sik ya lur ya. Kabar basa Jawa dina iki makili sing tenang gawe sepurane. Nadyan trima wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.